ngakon aku joget sop. Ngene kok kaya isin-isin kira. Lah kula niku reti jenengan maju joget mawon lah jenengan refleks kaget terus entak. Ngopo Bagong ngece mboten ngece Yung ya ora dibedhot syukur lah dibedhot ora kaya jan lara tenan ya terus iya monggo aku ngempet nguyuh ya matal-matal ya dibedhot jijiki ora keng lah muga medun basa nawala ceketer wi matur sembah nuwun kinontrang apa kinudang kok kinontrang sing bener to reng ya tro iya kinudang kok iya kinontrang-kontrang lir Mas Retno iya dadi odo-odo ayo kula nuwun tru iya ndongake para warga ing Mutian kene muga-muga sembada kang jinangka jumbuh kang ginayuh basuki kang kaesti rahayu kang kaestu ya tru heeh pancen sing disuwun ngono kok Kang awake dhewe nyambut gawean ning kene nglakoni sing dadi ujupe para warga ya nyendikani dawuhe
para warga masyarakat ing Mudian kene ya Truk. Muga-muga padha seneng. Iya. Kanthi awake dhewe sowan rene sak rombongan. Muga-muga awake dhewe sak kanca-kancane awake dhewe muga-muga ora dianggep ngrepoti warga kene. Ha iya. Ha iya. Uyoga kok ora ngrepoti. Ae. Harus iya. Mula jane nek arep do pamitan bar wayangan kae. Karo sing di omah ngene iki, Bu nyuwun pamit, Pak nyuwun pamit. Mbok bilih kathah kelepat, kathah kelenta-kelentu saha damel repotipun kula nyuwun pangapunten. Nek munine nggih mboten napa-napa Mas, mboten napa-napa sedaya niku sing penting amrih saene. Heeh. Ngono kuwi jane batine jan ngrepoti ngono. Lah iya to. Yo ora kok yo reng. Ayo pancen bener-bener lahir batin kok ya Truk. Iya. Pahlawan budaya yang sebenarnya fans sejati para seniman adalah penanggap. Iya. Betul. Tanpa penanggap kita semua bukan apa-apa. Iya. Mula kuwi. Lah iya ta? Iya. Mula saka kuwi Truk, gandeng awake dhewe iki ya tansah kudu eling marang ngersaning Gusti Kakarya Jagat. Iya. Tanggapan kena ning aja ngasih lali mring kewajiban. Iya. Larase slendro. Patete songo. Iya. Apa? Pepeling. Oh iya. Mau ana sing ngersake. Iya. Iki urung kelakon diwinangkani. Oh iya. Ayo ben dibawani karo penjane Mbak Yoga. Oh iya. Iki saka Tepus Gunung Kidul kono. Iya. Ning saiki pidaleme ana Magelang. Wong ngono to. Lah yo melu sing kakung kok ya. Ayo, Truk. Iya. Wah, jan Mbak Yoga karo penjane Mas Moko iki semangati luar biasa. Iya. Wayangan ning endi wae OTW saka Magelang. Bali ya ning Magelang. Wah, jan ora duwe kesel, ora duwe memeng. Ha iya. Pancen ancas gagayane tujuane kuwi nyengkuyung budaya sing adiluhung iki nglestarekke. Monggo Mbak Yoga. Nek wonten yatra sawer mengke kagem ongkos bensin. Oh iya. Dibagahi ya reng, bagahi kabeh. Iya. Nek Mas Mantri ora usah dikae tukon bensin wong nunut galih kok rene. Oh ndak sing bensine to. Oh ya wis ora sida berarti. Iya. Ndak sing bensine kok. Iya. Sabar Dek. Monggo Mbak Yoga. Rukun Islam Kang lima puniki. Malah kaya dadi kidung to reng ayo. Kang lima puniki Mbok didandani to cah taline pedhot. Panggilan kepada saudara Lek Parmadi apa turu Lek kowe Lek? Nang endi Lek? Ki aku arep takon golek benang ki Lek. aja padha ditinggalke Gang. Selamat Lek. Selamat gumet. Iya. Lho kok terus ngatrung apa lho wajan. Iya. Piye mau cakepane? Rukun Islam kang lima puniki katindak amring para sasama aja padha ditindakake. Aja padha ditinggalke. Oh, tak kira nek aja padha ditindakake. Bahaya ora wae. Monggo Mbak Yoga. Rukun Islam puniku syahadate
sing dikai sawer kono terus sing ndule kene. Ha ya ora apa-apa engko ora urung ya dicekel sing linang kok. Heeh. Ora to. Ya wis engko sing tak neki sampean tenang wae. Mlebu bendahara no. Hah? Mlebu bendahara. Lah apa ora ono hak nggo wong linang to jane, Mbak? Ora ono. Ndak nggo nakal kok. Jolno bensin wae bojomu ku. Santenan, lah ya Mas Sulis kuwi wis pasrah bongkokan nek saiki. Ha iya, akeh arep ngopo? Apa-apa sing gawe sing wedok. Ya iya. Kaya Mas Joang kae bareng. Ha iya. Dompet ilang mbasan ditemu isine guru KTP tok, Dul. Duit 500 siji wae digondol laler. Ha iya. Karo karet. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna gleleng sapa Mas Roni weh nganggo iket sindringan mulai lungguh jan gagah iya nganggo keris iya sing ditabuh apa kecer. Ayo paling ora ngono ki sing tabuh kendang apa. Ora rengsuk agendane yoga do kerisan kabeh. Oh iya. Ah sing ora duwe keris, ayo benyong klet-klet, guys. Wah. Ayo angger wis ngene iki to. Kowe kuwi. Mangga Mas Kimbul. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sati elenge wis wancine padha nindakake kadang wis kemandang wayahe sembahyang tetepi wajib dawuhe pangeran salat ati rakae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah asing tumanina luwe sampurna yen berjamaah salat sayang Ayo
Matur sembah nuwun. Ha iya. Heeh. Ana layang iki. Apa? Sing tak kancane. Iya. Sugeng enjang Mas Petro. Kuwi, Truk. Sugeng enjang nggih. Nyuwun lagu Ora Ngira. Oh iya, saweranipun nunut ingkang ngajeng wau trembelane wong ki. Ora kok malah muring. Lah nunut sing ngarep kuwi lah sing ngarep sing endi? Wo. Apa ora ya ana saweran mau? Ya ana ning rak ya. Vokale wo lah vokale Jabrik anu Peri iki. Ha ya ora apa-apa. Ora apa-apa arep padha dolanan ora apa-apa kene tak tampa. Lah iya. Wong paling orang genah ki ya bocah aku dhisik. Ngapa? Tuku dhuwit dolanan nganggo dhuwit tenanan ki. Gane luwih larang tinimbang. Ya ora apa-apa kok. Ora ngira. Buka celuk ya ora. Ha iya. Surup Surya. Saka sapa? Saka Mbak Yanti. Oh iya. Lengen cengke kendang terus disengkakne aku. Nggermuni Mbak Yanti lah. Ayo Mbak Yanti. Surap Surya. Surap Surya. Dewas teka. Mripaku Iki tembang keremenane almarhum Pak Seno reng. Ha iya, iya pancen ngono. Iki wandene sing ngripta ya ki penjarane Sang Maestro. Ya ki Narta Sabda. Ha iya. Pancen ngono Pak. Karyane Mbah Narta Sabda ki sing wis bener-bener nguripi wong akeh. Ha iya. Wong sak Jawa wong sak Nuswantara kuwi sapa to sing ora pirsa karo Ki Narta Sabda. Ayo to, Tru. Ayo. Lagu-lagu sing do kerep dinyanyekke ki janjane akeh sing banget sing karyane Mbah Narta Sabda. Ning kadang kala wong sing nembang kuwi gur butuh nembang, ora ngerti sing ngripta sapa. Moko sing ngripta Mbah Narta Sabda. Ayo, heeh. Aku iki contone. Ayo. Manggono, ya.
Nembang yatra. Iya. Kadung tresna iki ya. Iya. Sapa sing tukang nembang? Anu bareng. Sapa? Mbokne sapa? Mbokne Nimas. Oh iya. Sapa kuwi? Mas Betun. Kuwi. Kok lenang ya Mbok Betun lah. Oh iya. Butia ta? Butia. Oh iya. Sindene Ngrandusari. Ah iya. Jomblo kuwi, Rang. Apa iya? Monggo warga ing mriki ingkang ngersakaken. Ah terus engko Mas Warisa piye? Ayo men. Engko ra entuk. Iya. Aja ngono ora kuwi ya garwane Ki Warisa. Ah iya. Monggo Butia. Apa? Kadung tresna. Iya. Kak. Heeh. Lamat was katon tejane yen Iki ngapa lho ora? Enggak, Mbak Tia. Iya. Bacaan di sarwa asri coba
lambemu kaya truk nglorot. Ora nek campur sari kae lho. Ngapa? Biasane nek gong suarane ngono kuwi. Apa ya mbok takonke empul. Apa ya? Jan kaya truk munggah pathok kan. Monggo gong kowe karo iya. Ning zaman kemajuan kok. Iya. Dung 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 dung. Iya. Iki ini apa? Ana WA saka sapa? Saka Pak Seno AU. Bu, Bapak. Iya. Dalem anu kalasan ku lho, Reng. Iya. Wetan tempuran kuwi. Heeh. Meng lor kuwi dalem. Iya. Cerak kok kene. Iya. Ngersake apa? Gelang kalung Mas Jan iki aku wis suwe ora ketemu karo Pak Seno. Iya, kapan-kapan ayo dolan nyelake rono. Wayange isih akeh kok. Ayo. Nah, tak jak nang pasar Piyungan meneh ngundang Alpan, ngundang Klimen ngono. Iya. Pak Ipong ya ora kena keri. Iya. Ben mulih ndeleles. Iya. Ngisen-isen tekan showroom kok geblegang. Geblegang piye? Arep foto karo Pajero. Heeh. Lagi ngene iki lagi tangane nggocake ngene iki. Nok. Ayo to, syukur sisan batinku. Ayo. Aja lho le ora ya ming guyon kok Reng. Ayo. Langsung ngono kuwi terus tak tangekke. Ora, tak geguyu sik. Pokoknya nang Indonesia, pertolongan pertama ketika ada orang jatuh itu digeguyu sik. Ayo. Wajib kuwi. Heeh. Gelang kalung sing nembang Mbak Niken. Oh iya. Ayo semangat. Iya. Seperti kanca-kanca ya men seneng ya. Selamat pagi. Pagi Mbak Supre, piye kabare? Alhamdulillah. Baik ya. Baik selalu. Sing penting apa? ora lah kupinge nendi? Anu sik keri. Oh iya. Perih jare. Perih. Jare wis ora perih gur garek linu. Niki perih meleh kok. Oh perih meleh kok. Berarti ya pulih meneh. Iya. Nyiut meneh. Nggih, sok-sok. Ayo Mas, perih kan dadi ciut. Kupinge kuwi lho. Iya. Bolongan nggon tindik kuwi kan anu ta, kalau mangsa nek adem terus ciut. Iya. Terus dadi nek dikei ukuran tindik sing rada gedhe iki dadi perih. Ngono kuwi ta, Mbak? Nggon apa? Iki lho, kene iki. Kuping. Wah, jan wis ora pikirane ora. Nek jane ya heeh ning anu. Iya, ayo. Gelang kalung. Ya. Ayo Mas Kimpul. Ya. Oh, saiki Kimpul diajeni kok Reng. Apa iya? Heeh. Sakno kok kira kanca-kanca soalé. Oh iya. Diajeni terus wis sarang diece. Ha iya. Kimpul si tukang nyogok. Nyogok kanca-kanca lho, nganggo rokok. Ha iya. Ben ora dibuli. Ha iya. Mas Kimpul. Ya.
anggere tempo dangdut ki semene ki wah enak tenan. Ha iya. Ya tempone semene sik engko arek rampung gek banter. Ha iya. Kloter kedua kan rada dibanterke. Ha iya. Saudutan. Monggo Mbak Supre. Kloter kedua atau banter. Nah. Mergo nek kurindik kok dadi suwi banget. Iya. Nek rindik ra sida. Iya. Gelang-gelang ati saksi muka sliramu. Wis ta, ora krasa. Ah iya. Heeh. Ah iya, ta, iya. Apa nah, Truk? Manut sing anu ganti ya? Sapa? Mbak Via. Oh iya. Boleh seperti deng tata. Nggih. Piye kok gurung ketok? Esuk-esukan kok dijeluk aku. Lah iya apa? Nek ora dijeluk, ora maju ya berarti apa balanan? Murah. Ayo makane murah ki terus tuman. Ah iya. Tuman terusan. Mbok iki ngopo to? Sak nembang apa piye? Sapa? Kimpul kae, riwul ngidul. Iya. Apa iso kae iki? Wah iso. Lah dhisik juara siji festival pedalangan ya. Oh
ngono. Lah iya. Swantene sae. Saene pol. Lah napa niki bapak-bapak setuju napa, Pak? Setuju. Heeh. Ning mengke nek anu ampun kecewa nggih, Pak. Soale nggih kimpul ngoten niku kadang iya kadang ora. Iya. Oh, kadang sae, Pak. Ning kadang sok zonggian. Kadang melendek mergo saka segone kokean. Iya. Kelo fansmu kelo. Heeh. Yo to ke ra tanggung jawab to. Sik ayo narak duet. Heeh. Nek ora gelem ya wis aja dipaksa ndak kena mental. Iya. Ya sing iso-iso wae. Apa harapan kowe? Lah enten anu pamundutan apa? Wis entek. Oh. Hah? Oh Mas Ferry purun. Waduh, ya pisan-pisan ki yo karo sinden. Engko Pak Dukuh engko dibalekke Pak Dukuh ning nglorok. Nglorok ngendi wong omahe ngangkruk. Oh ngangkruk ta, Dong? Ha iya. Tekan ngelorok barang. Oh, ini. Enten sing request. Apa? Gelo. Oh iya. Sing pojok ki. Pojok. Endi ta ora ketok kok sing pojok? Mbah mau sing rumangsa gelo ki. Kono kae ta. Andinge Bulia kae. Andinge jenengan. Mau ketok terus saiki mbuh nanti. Andinge Bulia mau ana ning ngono mbuh terus saiki nanti. Lah iya, medhone ning ngisor kae lho. Iya. Jumbo. Gelo. Iki dhewe iki. Lah nek ngejak sapa Mbah Sumar Ora, piye? Mbak Anggi urung nembangi. Oh iya iya. Apa Mbak Anggi dhewe engko? Aja. Oh ya berarti karo Mbak Anggi po. Iya. Mbak Anggi urung iki. Aku ora tegel nek manggi dhewe kok. Heeh. Yo. Gak ayo kula mburi. Ya. Ayo yo. Iya. Penting wis nyindeni hong. Ya wis. Apa kuwi? Grambiangan gender nono ning nang noni nong terus ngono. Ayo ngendangin iki. Ini mbaten sekaran kendang ya, Gong. Ah, ta. Tak kira nek anu ngoweh-oweh reti sindene.
Ora Mas iki medle ngono lho. Wah, ngono ora ngerti. Jiro lu pat-pat mau 6 Ji. Ya wis ora sah. Kok ndak malah mengsle. Ayo kimpul wis mengsle nek kowe medley ora apa-apa. Mengslene wis digawa kimpul kan. Ora wae anyar ora nukokke kok. Iya nek tas anyar. Nuwun ya Mas. Nah, sing nukokke Bambang Sembotro. Mangga. Kaya ngene lalaku Lek karsi nganti delek-delek. Kaya ngene. Kaya ngene lalakonku yen pancene ditinggalke Sampun matur nuwun. Panggilan kepada saudara Galuh Condro Kirana. Iya. Munggah Mas. Ya. Tak nuruske lakon. Ya. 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 Sowan bapak ya orang. Ya. Angin amidet pilir
Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lato katingune caritane mandalira sang Prabu sasa pawing mes mati aran pate su wando lelapuan penipun panggenolong tri prakara guna kaya purun ingkang tenan tapi nuhoni trah utama astu kursi dam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkensa Arudaya Pak Pamong Bu Pulo Kali Cudhe sapa sing gawe Adi Guru ana niki sebul tinemunipun Betari Durga ingkang wonten ing Kayiwangan Suralaya ingkang damel guru-guru wonten ing Kayiwangan mangke ramian Adi Guru sampun ngantos nglebataken dhumateng wiswanipun Betari Durga tembing sak mangke sing ngandika mestani bilih Durga inggih permoni ingkang dados sabab gara-gara wonten ing Kayiwangan lajeng menapa Kakang mangke rumiyin to Durga mriku dipun dangu kala rumiyin dipun dangu nanggung rumiyin Di Guru wigatosipun lan wonten wigatos menapa wonten ing Kayiwangan Suralaya Durga permoni wonten dawuh pukulun wong dadi wigatine dene kita semana ngarsa ulun bantu-bantu mugi dadosne ngawuningan sewu-sewu kamantanipun ingkang abdi pun Betari Durga Tadawadana kula nyuwun pangapunten aturuninga pukulun bilih samangke Kayiwangan ing dandang mangkore geger awit pokalipun wisanggeni ingkang adreng kepengin nyuwun dampar cara Garing Astina malah wekasan ing samangke wisanggeni kaliyan pun Antasena nglenggahi Kayiwangan dandang mangkore pukulun kula nyuwun senjata pitulung kula nyuwun Pintasraya pukulun yat ngening kalanjiman
ngarep pandan mun sana tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasolan macaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga Astungkara sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada banteng wae ngadigur. Wilah jebul tinemunipun leres pangandikanipun Kakang Resi Kaneka putra bilih guru gonten kanjiwangan menika sanes dipun sababaken dening Betari Durga. Nanging dipun sababaken dening pun Wisanggeni larak ngaten to. Kakang Narada kula wonten dawuh Adiguru. Gandeng pakartinipun Wisanggeni menika sampun rak pacak nerajang berbatang ingkang sepisan. Wisanggeni wantun nyuwun wujudipun negari Ngastina. Ing ngancas nedya dipun kunduraken dhumateng panguwasanipun para Pandhawa menika sampun lepat awit negari Ngastina menika saged kundur wonten panguwasipun para Pandhawa lumantar perang ageng Bratayuda. Lah ngaten to ketahe. Ingkang angka kalih Wisanggeni wantun bedah kayiwangan dandang mangure monggo menika papanipun para Jawata. Teka Wisanggeni lan Cangkuma wantun bedah kayiwangan dandang mangure lajeng kersa paduka kados pundi? Gandeng kula kinten menawi namung sadurunge mutaken dhumateng pun Wisanggeni menika kemawon boten badhe damel Wisanggeni mendha kamurkanipun tumil lajeng kula badhe nyemplungaken Wisanggeni wonten ing kawah Candradimuka Kakang Narada gonjang ganjing langit kelap-kelap waton ler gencang alis risang mawe gandrung wah mangke riyen sampun ngantos kados mekaten nuwun sewu to menawi Wisanggeni dipun cemplungaken wonten kawah Candradimuka menika malah mengke ingkang lepat jengandika Adiguru liripun kados pundi dene jengandika nuding kula ingkang lepat cobi to Wisanggeni menika dipun nasihi dening Sang Hyang Asih Prana inggih Sang Hyang Pada Winenang. Menawi ngantos samangke gadhahi kalepatan dhumateng pun Wisanggeni kemawon. Sami mawon sengandika Adiguru menika gadhahi kalepatan tumrap Sang Hyang Pada Wenang. Mila saking menika samangke paduka nedya nampi pidoro saking Sang Hyang Pada Wenang. Kakang Narada wonten dawuh sampun boten wonten sarana sanesipun melih. Ing mengke kula nedya ngemutaken ingkang becik rumiyin dhumateng pun Wisanggeni nanging menawi Wisanggeni sampun boten nampa warah lan nampik pitutur becik paripaksa kula kedah banjur dhumateng pun Wisanggeni walah dalang nggih pun nek ngaten pikajengan paduka sampun kula namung saged nderek kados kersanipun paduka Adiguru Manikmaya inggih Kakang nggih tulis samangke kula nedya bidhal Kakang Narada punapi kula aturi ngepiaken barisaning para Durandara Widodara Widodari tumuju wonten ing kayiwangan dandang mangure merpeki kalawan ungguhanipun Wisanggeni kaliyan Punantasena. Monggo kula dherekaken Adiguru. Yana dewa yana tuna wong amrang.
putra lamun kawekasan kawe sanggene Maya Wisnu Pradenta Kakang Matih Kilapa Warna piye Yayi Prabu Candra Kirana Candramawa lho malah kucing no Yayi Prabu Candra Geni neka-neka wae ora lho ha iya piye Yayi saweturipun Kakang adhem ngono sanes adi ning negara Dandang Mangure baik piye ana rembug apa pasewakan katon sepi ora ono bakul dolanan ben piye Yayi Prabu Candra Geni iya neka-neka lho lah Kakang Patih Kilapa Warna piye Yayi negara Dandang Mangure wis katon tentrem iya pancen mangkono ning ngene awake kudu jaga-jaga jaga-jaga kepiye Kakang jaga-jaga awake dhewe nedheng duwe kekajiwan yen ngasi mengko ora prayitna lan ora ngati-ati ora burung ambek dhewe bakal rubuh mergo pondasine urung garing lho kok ngono mergo pacobanmu mesti akeh ala nabut sayane mulo kang jaga kuwi sira katengipun Kakang kudu sing prayit nang ati-ati neka-neka bahasamu aku malah ora dong kuwi piye ae ora dong ya anane kaya ngene iki kok ora aku ki wis tak wangun-wangunke lha aku dadi patih kok ora ayo wis biasa wae ora iso nek biasa ora merbawani jan angel tenan go malang krik iki piye kok jan karepe wis ngene lah mula kang saka kuwi Siadi Candra Geni kudu ngati-ati ngono ya iki sorote pandam sumula amadang jroning pasarean nani wadana remo-remo kalingan ngangrangan Satya mananggong sumungkem guling sang kakung mangrapa baboe maneman tak kira arep enem dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasaru Laptanipun Sang Hyang Manik Maya karya kagyat Sang Prabu Candra Geni miwah Patih Kilapa Warna turu sore kaki ana tema nganglang jagat
nyangking pakar kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan wong melek sabar narima niku bagianipun Astunggara sidam sekaring bawana langgeng wisanggeni kita gelem ngendhake kita gelem mendho apa ora kang dadi kerepan kita wisanggeni wayang ulun wisanggeni mbok yo nyah maur to ni ora pangling Bathara Guru iya wisanggeni kita mendho ya nggir kita mendho neng kene ora ana wisanggeni anane Prabu Candrageni mangerti ya wisanggeni mbaya usah kita nutup-nutupi yektine ulun mriksa kelawan apa kang wis kita gawe nganti kanan ning kayewangan dandang mangure dadi kaya mangkene Bathara Guru piye wisanggeni ngene ya yektine aku dadi nalendraning negara dandang mangure iki aku ki njaga kanan negara dandang mangure lah kok teko arep ngluputke karo aku ora duwe luput aku ora duwe dosa aku wong arep njaga kanan negara dandang mangure merga komplang lan suwung gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang lesri sang mawe gandrung mboya ana pangapura kanggo kita manut wektu dina iki kita bakal ulun banjut ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka ayo nek arep ngruda maripeksa karo Prabu Candrageni bakal tak todhi sepira kadigdayanmu taman ana pusaka Kyai Cis Trisula wisanggeni netrane uga rapuh sabdane nggogil rengkane karo saketer kene tungane engkong lir puwu sing bene panca wela tekono geni murung sak lumbung gedene mekasan mbuyatu mama dayaning Kyai Cis Trisula ora temomo merga geni kuwi sing ngayomi karo aku kuwi ududaya kemandenku kuwi dudu kok guna kasantikanku kuwi babar pisan ora ning merga sing ngemong kelawan jiwa ragaku kuwi ngerti nek niatmu janjane arep njlomprongke karo Prabu Candrageni wila dalah merga pancen wis wangkal kang dadi pambegan kita wisanggeni mula kang saka kuwi ning kene saiki dituntut sapa ingkang bakal bisa ngungkuli marang pangwasaning dewaning para dewa ya panjenengan ulun ya disaweng sapa sing bakal kewirangan ana dewa tak gawe wirang mengko mati dening ulun wela mati ora Kyai Prabu Candrageni lha kok iso dadi kaya mangkono kuwi
Ya pancen kuwi wis kersaning dat kamurwing dat Kakang. Oh. Mangkono Yai. Heeh. Banjur Yai kepiye? Ayo ditutke Bathara Guru kae kok ndak wadul-wadul karo sapa-sapa. Ha iya non ngistoke dawuh Siadi Yai Prabu Candrageni. Senanangan ora. Oh iya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung Dara Piye Kresna kakangku? lah kok teko dadi kahanan ana ing negara Ngastina kaya ngene Apa kaya mangkene kahanane? Aku dhewe ra weruh kena ngopo sababe. engko sik lho engko sik kae Yayi Prabu Duryudana kae Dinteni. Oh Prabu. Sringastina Maha Prabu Duryudana Koko Prabu ketiwasan kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenjeng. Yayi Prabu Duryudana wonten menapa? Negari Ngastra dipun bedah dening pun Wisanggeni. Malah wekdal punika negari Ngastra sampun risak awit dipun risak dening pun Wisanggeni Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara Arjuna wonten dawuh pakartine Wisanggeni apa isih adreng arep kepengin njaluk negara Ngastina kala wingi sampun kula emutaken wontene piyambakipun adreng inggih sampun kajengipun sedaya menawi wonten walatipun kersanipun dipun tanggung dening pun Wisanggeni piyambak lah dalah ya ora kena kaya mangkono Yayi Prabu Duryudana Wonten dawuh sakmenika wonten pundi Wisanggeni kula pikantuk pawarta bilih Wisanggeni sampun madeg nalendra wonten ing Kayuwangan Dandang Mangure. Dara Nggih. diluruk ning Kayuwangan Dandang Mangure. Yo ayo. Eyo.
Walah salah. Wagu lek mung guyu benake. Walah salah. Lah ngono. Soy. Sopo iki? Sopo iki? Ana ratu. Ireng jengkileng kaya oli. Kowe sapa? Wila dalah iki teko kok wis ngece lho. Arjuna wonten dawuh. Anakmu nek dandan ratu jan yo bagus. Bagus saking pundi? Lho. Adek kowe kok kaya ngono. Ratu bokonge nyedhit. Piye kowe muni piye? Mboten sinuwun mboten. Wah. Kae sing mburi. Arti raine kaya arep tak kecak-kecak ndase. Kiya gedhe bener, jagat dipun apa? Ayo. Werkudara. Nggih. Sing mburi kae nek ngasih to patene kuwi getun. Gawe meneh lho. Kok gawe meneh anggepe cah kucluk kaya ngono. Coba delon kalau sandangane apa ana patih kudung ember. Wei. Ciakat bener. Ojo ngawur-ngawur. Ingsun iki patih ora karep. Kakang Patih Kilapawarna. Piye Yayi Kinclong? Lho. Yayi Kinclong kuwi to? Lah jare aku kilap. Kilap kuwi kinclong, aku kilap kowe kinclong. Sak karepmu. Ha iya. Tepungke aku Natandrawati Prabu Kresna, Prabu Candrageni. Weh. Kowe ngerti karo aku ngerti wae wong ya sing jeneng anak satriya Madukara kondang lanange jagat lancuring bawana masa aku ora ngerti karo kowe. Wah, setan iki. Salin, Kang. Iki apa? Bocah kok senengan endi pakarti kaya ngono. Pakarti kaya ngono piye to, Dik? Coba to. Aja adreng lek arep njaluk negara Ngastina. Negara Ngastina kuwi menang bali panguasane para Pandhawa. Besok lakon Bratayuda. Andan-andan ngayal. Ngomong ora kena. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Ah, ngopo-ngopo. Wis menengo wae to, kowe iki ora ngerti rembuke kok. Sok-sokan sahur manuk, sok akrab kok. Nang arep ngetungi bidhe kok untril. Kakang, Kang. Woi. Ono dawuhmu Yayi Prabu. Wis ora nganggo Yayi Prabunan. Wis rampung le gelar potensi. Ayo kek susul. Salin sandangan kaya maune. Waduh, lha aku ndeleh nang endi mau? Sandang aku mau. Syukur ora awal. Duh. Sik aku yane. Walah lah iki apa? Wah mongko ukurane beda ya. Mereke barang larang nggonku. Iki sing tak nggo iki mau ming krokodil. Gunaku rak yo Forklipman. Syukur ora aduh. Untung tiba ning karpet. Wah sapa? Aku njuk ngapura ya Pakde Kresna, aja njuk ngapura karo aku. Kowe njaluk ngapura karo pepunden Ngastina. Ayo endi wonge kaya ning kono? Wah jan.
golekane Pak Ndidorwidana aku wis keluputan wis kono Wisanggeni. Oh, ora. Dewi saya Indriaksa Sara Maruta Aku njuk ngapura ya Mbah. Wetu berarti yo kir Wisanggeni. Heeh. Aku njuk ngapura mergo aku wis duweni pakarti sing kaya ngono. Aku njuk ngapura wis duweni pakarti sing kaya ngono. Iya ora dadi ngopo. Iya. Sing bak aja to baleni sing kaya ngono ora. Iki ya duit. Wis ora tak baleni sing kaya ngono. Iya. Wis ndandang mangore utuh dadi kagunganmu. Iya, Wisanggeni. Ora dadi ngopo sing bak aja mbok baleni pakartimu sing kaya ngono. Ora, Mbah. Njuk ngapura ya, Mbah. Iya. Lumayan. Nggulut sira kanca-kanca. Kakang Antasena. Wait. Ora wait. Wis gak ayo bali kok. Oh iya, wajan aku isih ketuntut dadi patih. Jagate Benoro panus mring jajalanat lha kok dadi Wisanggeni duweni pakarti sing kaya ngono. Wisanggeni Pandhawa, kapan aku iso males ngudi tuwuh lara wirang? Kapan aku iso nyawang kowe mudhar ngatang-atang dadi bathang? Anakku lanang Wisanggeni. Iya, Pakde. Njuk ngapura ya. Ora dadi ngopo, yektine sing luput wong tuamu Ngastina merga kalimput ngemut gula krasa legi moh nglepek paribasane. Alah, ora usah sok alim. Ora usah sok remesik. Remesik piye? Oh, saurunge aku teko sampean ngrasani para Pandhawa kok. Iya apa ora? Iya, anu ora. Lah. Ya ta? Coba tak takon, mau sing muni kapan aku iso nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang? Sing muni mau sapa? Aku ora ngerti. Ora ngerti apa Goro? Goro, anu ora ngerti. Lah. Oh, wong tuwa senane ngono. Ya jajan yo. Ayo. Walah. Angger jajan kok sak geleme dhewe ora. Aku njuk ngapura Wisanggeni. Sing njuk ngapura ki aku mergo aku ora garap ngekahi negara Ngastina, Pakde. Iya. Wis ngono wae kek kondur. Kae Kurawa semenembe kono bali kae. Engko ndak gurung entek-enteki wasitan. Yo Wisanggeni njaluk pamit. Setan. Ae ngelokke aku setan to kowe. Ora njaluk pamit.
jagat tumungup-mungup paning sabocah ing pukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung kon aku joget sop ngene kok kaya isin-isin kira lah kula niku reti jenengan maju joget mawon lah jenengan refleks kaget terus entak ngopo Bagong ngece mboten ngece yung ya ora dibedhot syukur lah dibedhot ora kaya jan lara tenan ya terus iya monggo aku ngempet nguyuh ya matal-matal ya dibedhot jijik ya ora keng ora mungkin medun kopian ngombe fresh tea iki mau apa iya mun mari purna Ndara Werkudara ya kangge goleki nggih aku adi ada-ada galong riyen seneng selawatr kali sesonderan apurenta wonten lepat kula matur sembah nuwun Ndara nyuwun pangapunten krana wekdalipun dugi yaketen ora apa-apa nggih urip mono kudu lesung jemenglung sampean kok ya ketekan kata-kataku to coba napa werdine seru imbal-imbalan seru ngangge R yo dudu sudu sampean kok nane ra matur sembah nuwun Ndara rayu kang samya rayu kang samya pinanggih sastra mulya mayayu ning bawon babar kamulyaning jati cekap semanan atur kula menika kathah sedaya lepat kula nyuwun pangapunten mugi sak pengker kula sak rombongan warga ing lalatan Mutian Sri Martani Piyungan Bantul meniki tansah mangke wilujeng Ndara ya Semar nggih nyuwun pangapunten sedaya kekirangan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan lan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan ugi kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan ugi tansah nyuwun pangapunten sedaya kaluputan ugi nyuwun pangapunten sedaya kelepetan yo nggih kelepretan karbu nggih nyuwun pangapunten nggih Ndara sedaya kathahing cewek atur kula kekirangan kula sak rombongan kula nyuwun pangapunten ya ora apa-apa nggih nggih dijabut iki matur sembah nuwun slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet ning nonton tanggapan slamet sak kabeh-kabehe cekar semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam budaya matur sembah nuwun saya pembawa acara undur diri setelah yang satu ini Gage nggih tak ngetes sing mbonang melek ora
Sampun kelamban